sampean pala mikir ya Allah pengen bakso gak iso, pengen anu gak iso, akhirnya ngempet Pak, akhirnya sampean dari darah tinggi soalnya gregeten ate ngene gak oleh ya Allah kapan kula kan ate Pak napa nambah iki yang ngoten Bu saking pengen UBS tegan Pak sampean ya sampai tua itu gak oleh nek anak itu UBS tegan nak kok nek rene delikno yo cuma itu kok no aku susah tuku wedi aku sedarane anu aku lah kene panggil yuk jeneng ribut delikno aku besok sih pengen aku rasanya koyo opo yo es degan ngatek meniwan niku lho sampai meninggal Pak aku juga wani lho kalau kan bisa wis gak usah kok sama dicelatun mbek anakku sampai ngono lho ngoten niku pripun akhire nggih mboten keturutan lha kula ajeng mriku pun meninggal kan nek kula dibel mawon mriku ngoten niku lho padahal anak tunggal 10 Mboten setunggal tok Pak, asli tunggal. Terus gak kelakon, gak nganu ya Allah, kowe gak keten ngono. Wong pengen aku lho gak angel-angel nak pengen anu apa sak sendoke rasane es degan iki piye. Gak usah akeh-akeh. Ya iku masalahnya sampean wis tuwek mak, seko darah tinggi sampean niku kok. Es iki kok ya gak oleh sampean yo kencing manis ngono kuwi. Wong degan iki digawe antibiotik e. Nah saat ini lho Pak tiang lahir iku pala dikai nganu banyu es ngombe cek lahirnya lancar itu lho kon ngombe es banyu sepenting kan gak oleh gula sampai kok lah ngono kan nek metek kok ngombe es titik lho diseneni gak oleh lagi contoh ngoten niku sing gak oleh gulane cek gak bayine gede lak ngoten to iki terus niki wau akhire ngempet anggere sampai palak laras tadi mboten laras Pak sampai pinten tahun gitu betul sakit melaku sampean dia ngempet pengen gak oleh padahal gak aneh-aneh pengen es degan aku tak rasanya titik piye ya rasanya es degan nah elingnya kan disek jenom pengen nenek putune gopo gak oleh nganu gak oleh lho saking wedi mbek anak lho sampean ki lapo wedi omah yo omah sampean kok wedi mbek anak lha jan ya lah sing mantune yo ngono ora paham nek iku lunut cara wong kuwi sebenarnya kula timbang geger wis aku tak meneng ae aku ini ku akhir sampai meninggal saiki contoh akhir wong ya gak darah tinggi Pak ngoten makanya darah tinggi ku gak kakean daging mboten dari pikiran iki mang banter tapi gak terwujud nah niki wau semua penyakit itu sumbernya dari pikiran lah kok mangan sembarang gak oleh sesuai gak mangan sampean mangan gak oleh gak nih kalau Pak tiang kerja males nanti gak oleh ngombe belas jarang kota popo sampean wong menungsa iki sedaya butuh gula ya tapi dikurangi gak ilang noplas kebanyakan terus maling kesambruk kurang gula akhirnya kalau kurangnya tembriku banyu putih akhirnya kurang gula lemes gak popo-popo soalnya ini gula lu orang tetap membutuhkan gula tapi dikurangi gula asli ini gue ngotot pun gimana apa tuh kalau kencing manis darah tinggi gara-gara ngomongnya nyencang niki bau nyencang apa tadi bang nyencang sapi nyencang hati ya Allah dan nyencang hati kan golek sing apa penak contoh nih nah ngomongnya yatim nih bang gitu gara-gara nyanton awake dhewe nyantuni awake dhewe berarti makanya diingin yatim enak loro enak yatim hablum minallah kalih yatim hablum minan-nas lagi contoh nih bang. Terus yatim sak temene niku sing yatim niku sinten jiwane awake dhewe ruwe awake dhewe lah niku. Terus kula tak bahas bulan yang diagungkan. Marhaban syahrul mu'azzam. Marhaban syahrul aitam. Marhaban syahrul mu'adzam, marhaban
Selamat datang bulan yang diagungkan. Makanya kalau bahas Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Niki kan zaman Kanjeng Nabi digawe contoh kangge jenengan nek sing digawe contoh jenengan yang mencontoh harus nglakoni apa sing tahu dilakoni Kanjeng Nabi. Nah, terus bulan yang diagungkan itu kudu piye? Berarti kudu nyenengno kehadiran Gusti Allah. Ngagungno kehadiran Gusti Allah setiap nopo sing dihadirno dateng jenengan dikongkon ngagungno niki menghormati cara Asmaul Husna niki napa to? Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Iki sampean pun dina anger ngaji donekno. Awake dhewe lek pengen iso menghormati ngagungno Gusti Allah, hormati kehadiran Gusti Allah, sampean dikongkon ya Allah ya Rahman ya Rahim. Dadi wong sing iso duwe sifat welas asih aja sampai napa Pak welas asih iki jenengan cara enek wong susah sampean bantu. Enek wong susah iki aku piye yo, di masalah iki aku gak ono saran, gak ono solusi, sampean ngandani. Lah berarti jenengan iki wis ngagungno Gusti Allah. Ngoten maksude. Lah ngagungno kehadiran sapa iki Pak Afandi? Pak Afandi diparani Mas Eko. Cerita aku pun di masalah mbek bojoku ngene terus piye mbok sampean sama duwe diopo aku ki sumpah bingung tak jawab omong sapa lha iki aku ngomong ngene aku malah disalahno omong dulurku disalahno jadi wis pilihanmu dhisik ya wis iku tanggunganmu tanggungan dhewe iki maksud ngono nek kono disalah-salahno akhirnya njaluk tolong Pak Andi di piye iki aku di masalah ini lah. Terus Pak Abadi kayak saking lho kok awakmu kudu gini lah awakmu nah sekarang iki lah intine lah iki mang jenengan ngagungno setiap kehadiran kayak isaran sing apik berarti kan sampean berarti wis nglakokno sifat Asmaul Husna Gusti Allah sing ya Rahman ya Rahim. Tapi di omahku mbak nanti diusir bojoku aku gak iso mangan kalian aku gak iso nyambut gawe apa iki kok wis ngene tak penggawean iki lakonono lah sekenono iku cek iso digawe nyukupi butuhanmu dengke mangan anakmu ki iso nyekolahno terus dikei pegawai pisan. Nah niki wau jenenge Pak Afandi niki ngegungno kehadiran Gusti Allah. Dadi bantu perbuatan napa sing dilakoni dikongkon mulyakno Gustine. Intine ngoten. Paham nggih? Prakteke ngono. Nah, intine kabeh mulyakno dengan cara bersedekah. Lah iku apa gak sedekah ngene apik iku? Nggih to, niku nggih sedekah. Terus kok Muharram niki kok bulan yang diagungkan, dikongkon terus sedaya wau kan bulan yang dimuliakan, diagungkan. Nah, nandakno bulan yang diagungkan ki nandakno dikongkon nyadari apa sing dicontokno nek Kanjeng Nabi pemot dicontoni ilmu awakmu nek dikei masalah ini aja gampang dipikir. Aja gampang langsung dilek piye to basa kula dilek iki mah. Dilebokno ati. Nek wong ngelatu langsung dilebokno ati. Padahal iki mang berita durung mesti roh, nggih to. Kuat.
Apa Pak? Berita burung. Kuat. Oh, uang. Nggih, uang. Ya niki contoh nih. Iki durung mesti langsung sama aja orang ngerti aku iku ngene aku ki yo kangelan ngene mesti mbek sapa sing dimangkal iki malah yo sapa. Mesti berarti sing nglapor iki sing kena aku ngerti ku. Nggih to. Soalnya langsung dilek. Nek gak dilek lah wis aku dilengan wong kuwi ora ngerti aku gak liya wis apa sakar-karepe wong seneng ngono. Nanti Pak mrene ngono. Nek berita ora sampe saged menggunakan. Cuek, nopo sih enek? Enek titik. Mesti si enek pada uang itu yang langsung seret. Kan si sentang aku. Semoga-moga nek kusal dibalik nang pada uang ini. Betul dibalik nang. Mengenai balik semua kebalik nang sama cek nang masih nang untuk karena yang